Nun kalau nun ini kesehani pertama dengan kakung semua putri ingkang satu dan kinurmatan. Saya ini para sesepuh, bini sepuh, talaji sepuh. Para alim, para ulama, kesehani para perangkat dusun, masyarakat warga Duku Manggir, Desa Ngumbul, Kecamatan Todanan, Kabupaten Kutha Kidamara Mustika. Kalau terakhir, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir gue manuhun mereka dumata seni pertama dengan kakung putri ingkang satu dan Bagio Mulyo. Ingkang rinten kelawan dalu punika sampun kersa sami rawuh lelenggen wonten dalemipun Bapak Sarimatala Ibu Ngatila. Ingkang rinten punika gadhah hajat nuningge adicara tasyakuran walimatul aurus. Ingkang sampun kasebatan punika ingkang kepareng asmara Kumas Garnadi GND Box Speaker. Ingkang jilid kromo pikantuk dia Ayu Nova Adi Khairunisa putri saking panjenenganipun Bapak Siswanto Tala Ibu Susanti ingkang mijil sela dan ngetrep kajangan Todanan dumateng pinangan kalih mugi tansah dados warga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah ugi enggal pinaringan momongan putra ingkang soleh ugi putri ingkang solehah. Anggenipun nyandhing urip bebrayan tatosonya wiji langgeng selami laminyo. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin nepakaken dalu punika kula sak kanca para kadang siniman siniwati The Bagong Nyampur Sari ingkang mijil seladan jaringan ngaringan Kabupaten Grobogan Bersemi. Ugi kanipun pangersani saking panjenenganipun menika Raka Mas Bagong Slendro. Ugi kasungguh badanipun saking kadang-kadang estri audio uga kadang juru syuting menika wonten Mo Vision ingkang badhe derek atur tembangan panglipur dumateng panjenengan sami Bapak Ibu tamu undangan ingkang kinurmatan. Dalu punika rawuh saringan para kadang-kadang kanca-kanca Surawati ingkang sampun samapta lawi siaga wonten ing laladan Manggir Ngumbul wonten Mbak Yu Adelia, Mbak Yu Mayang, Mbak Yuria Parwati, salah Mbak Yulina Lintar Rimba. Sarengan kula menika pambiya Waragya Laura badhe atur tembangan dumateng Bapak Ibu pertamu dengan warga masyarakat Manggir Ngumbul Todanan Blora Mustika. Kalau sunadir jegar saya poleghanipun menika dumados saking Kadang Surati atur satu kali boten tembangan pambuka lumatar Prakadang Prakanca Vision Astri Audio pagelaran pun kinar buka sarengan The Bagong Nyampur Sari.
asale sapa telo Rada dekek. Ayen raga petuk.